kagunganipun sinten to Arto tuen wekdal Pangatikane Gusti Yesus maneh mulane sang noto Agung sono kang dadi kagungani sang noto Agung lan marang Gusti kang dadi kagungani Gusti wong-wong mau padha kairaman marang panjenengane Markus kali ayat pitulas Shalom para sekabat pun Gusti Yesus Kristus arto tuwin wekdal sami-sami pentingipun kekaliipun kagunganipun Gusti. Saben kita menawi sampun tilar donya, boten wonten ingkang nyepengi tuwin gadhai arta mbaka sepeser pun. Kosok mangsulipun Gusti boten nate dipun pusingaken dening arta utawin wekdal. Nalika dipun pitakeni menapa mbayar pan cha dumateng kaisar menika sah miturut hukum Gusti Yesus paring wangsulan Markus 12 ayat eh, Pitulas pangandikane Gusti Yesus mangkene mulane sang nata agung caosana kang dadi kagungane sang nata agung lan marang Gusti kang dadi kagungane Gusti wong-wong mau padha kaeraman marang panjenengan iki Kesibuani pun betahkan, betahkan makda kata sangat, ing-injing tuwin dungu larut ndalu kagem de dungu, ma dosi tuin ngelampai kersani pun wargan. Kulong ngaturi Bapak Krisian Suharto saking Bahtera Rajawali Nusantara Baranus, ngiringi pujian keluarga indah usia-kesia Bahtera Kasih, ngaturakan pujian Bapak. Bila kurenungkan kasih Tuhan Ing astanipun tiang ingkang sai arto tuin Mekdal sami-sami dados sa ing astanipun tiang inggangg jahat arto tuin wekdal ugi saged dados jahat King ingin menopo amargi arto tuin wekdal sami-sami nettral ing pinten-binten perkawis kula kaget nalikanya dari pilihlik arto tuin Mekdal sampun dados dan komoditas satu sau penting miturut em eh, mutanipun manungso Namung kemawon kekalipun ugi ngwontenaken Satunggalipun dilema Ing gesang kita kita migunaken wekdal ingkang awis reginipun kagem makaryya madosi arto lajeng nelasaen arta kagem nikmati wekdal prei hobi, utasanisipun kita longko nggak ada kekalipun sacar seimbang polisi puisi inganddak cekap sai dipun serat dening havega Sumogo dipun pundut gesang Gulo tuwin summogo dipun abdiaken, dumateng Padugo Gusti Sumogo dipun pundut wekdal-logkda tuwin dinten-dinten gulo summogo. loro tiyang ngalir ing pepujen tanpa man mandeg sumonggo dipun pundhut perak kulo tuwin emas kulo mboten sekedhik pun kula badhe kula tahan sumonggo dipun pundhut kepinteran kulo tuwin sumonggo dipun agem saben kegiatan ingkang badhe paduka piji kita saged nyeimbangaken wekdal tuwin arto kanthi sae-sae saenipun menawi kita misung-sungaken diri tanpa syarat kagem Gusti. Amin. Inspirasi dinten samangke, kita ginakaken wektu tuwin arto kanthi wicak amargi kekalipun kagunganipun Gusti.